Ki arepe blonjo ning Taiko. Kene iki komplit yo an. Jarang enak. Ki dulur-dulur sing cedhek. Iso blonjo rene. Ono. Udah jeruk kok ya enak itu sak paket karo kene mbak. Ya apa pondon enak laos. Komplit enak kene iki. Komplit. Mas kene Mas, barangnya enak. Ki sing mas-mas sing cedhek omahe kene iki blonjone nang kene iki udan. Samene gedene. Mateng ora? Dik. Mosok atus siapa? Remeng bawane pas. Kita Dik, seneng kamu. Aku jaluk lomba iki lho. Lomba sono to. Lomba ijo tambahi tambahi. Enak sawu iki. Iki poka. Sono. Iki gre. Iki sing senenge lomba ijo. Oke ya, nyaten ya marep dise. Lomba ijo iki rasane piye? Ini peleme ngene iki, si mentah. Terong. Apa ya tonte to, Den? Kabeh dhewe apa tonte kono? Nongkone mateng, Mbok. Sing share kopi enek. Share TikTok enek. Iki main nang kene. Anu jenenge? Panganan makanan Indonesia enak komplit ya Thailand ngene komplit wae sembarang enak ini sing sir nyemir rambut ya enak sir tuku sampo enak wae komplit nang kene iki mangan lah dadak tuku lampu barang lho Yan. Sampo teh gak enak Mas yo. Lah emang ngopo? Lah gendeng iki sing mau tuku apa ora putih ya? Abang kok. Putih emang nang kono mung nang kono mung ra tuku. Cukup ya? Cukup. Ini beras ya enak. Oke, sing sir pete, yo enak, pete komplit iki ngene kene. Ki kormo. Kormo iki. Kormone sitok apa piye? Tapi wong atos 100. Muat sono. Ngene iki. Pop mie ya enak. Ki kan nang kene iki serba komplit tapi yo neng adoh neng Thailand wis ngene iki keadaane nah iki areng ya enak nang kene blue band komplit mosok nang pasar lemas kok iki barang iki anu iki linjo iki mping linjo sampai renyek kopi ABC, susu plus susu. Oh, Indonesianan iki. Santen. Ki pecine kecap. Caos. Caos apa? Caos tiram. Ning ndi? Kene. Ki Taikonan Thailand posisi ini saya ke kopi di Indonesia enak di TikTok Indonesia jumlah kering-kering ini enak jajan bodoh susu canggai ya, canggai
anu enak yo. Marjan ngene. Marjan ngene enak iki tanggo enak lho. Astor, Astor ki Astor. Astor ya. Astor udelmu iki res iki. Seres sih koyo anu tapi. Pasir itu. Kae lah. Meses. Iya seres. Larang lah. Ya wis ngono dulur-dulur lek share blonjo ki ning daerah Yongning ya. Sing cedhek nang mrene.